Oh iya. Nggih. Wis nek sing kuwi ketok aku rasa melu. Oh ya rasa melu. Ndak kok ngebak-baki memori. Sing penting sing nggon ipun mau wis melu aku. Iya. Oke, son kembali sang Gayu. Oke, Sudah masih Mas beruang Joni. sang Gayang yang masih hadir bersama Kimpul Jreng Campur Sari bernuansa dangdut monggo. Tekan sebuah lagunya. Tadi yang bagian tunggu uleh-uleh. Ngrasake lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayang-ayang terus kula kan nyanyi mriko engko arep disawer karo Mbak Ani. Oh Mbak Ani, boleh, monggo. Ayang-ayang Kang Mas Panji, Mas Kimpul. Monggo. Pinangkan saking Mbak Kang Tenggo uleh-uleh, monggo. Oke. Terima kasih Mbak Eli ya. Mbak Eli, makasih. Luar biasa. Ada Yudine deh. Aduh. Padang rasane ati kang nandang sungi telia nyawa aku kowe lapo katresnan Iki piye to, Ki? Ayo tak jaluk aja salah Berdiri. Pacete tresno iki akeh pacete. Asik yo. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akori Senadyan dopo rapi sonombo bakal tak cukup. Oh iya kadangnya. Monggo. Tapi sampeyan tuwoko. Maka Bu, sing Rawi dia nyanyi ya. sayang ramilo aku dudu kelangan Mas Musti kadang ati tongaku Rumput iki. Tresno iki abadi yo dewa-dewa ing asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno kata-kata saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen kok aku sliramu bisa nyawiji. Maka pasukan ibu-ibu masuk ke gedang goreng. Anget-anget Bu. Ayo terus. Halo Pak Kernet. Majuan alon ya Mas. Oke. ramilo aku dudu kelangan Saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih banyak Mbak, siapa namanya? Mbak Wasini. Mbak Wasini matur nuwun. Luar biasa. Jangan gedang goreng, terima kasih. Anget-anget ya. Oke. Iya. Go.
Tresno iki apa cuma Pak yo. Duh dewa-dewa ning asara kuwato ati kamu. Angkat apa tresno katakan bangsa kena coba. Tresno kang asut kasut nyata. Dewa Ning asmara kuwatno ati kawula Atatan para saking coba Ata pateti Tresno kang suci kasunyatan Yeto aku sliramu dhisik nyawiti Oke. Terima kasih matur Satu sembah tembak nuwun ayang-ayang Bu buat Mbak Wasini Wasini dan teman-teman. dan rekan-rekan yang tunggu ule. Terima kasih. Ule. Sing tunggu gabung. Gawan ngono wae. Dua antarane kene karo kono. Oh, nek adoh Adoh. nganggo o. Gabung. Ayo sak penakmu aku wedi nek kleru ya iki. Amang-amang nyawa. Matur nuwun Mbak Widya tadi sabar ya Mbak ya. Oke, iki Mbak Rianti arep nyanyi. Oh Mbak Rianti mau Arep nyanyi. Lagunya apa? Lagunya Bukit Berbunga. Bukit. Oh duet kali Mbak Arum ya. Biasanya duet karo Pak Teguh iki. Oh karo Pak Teguh. Oh nak bungi. Aku ya iso. Oke. Nggih matur sembah nuwun Bapak Ibu ingkang badhe kemarin kondur kanthi rasa sing panundun lan ngaturaken wilujeng tindak ugi tindak tinipun saking siku tindak bayang margi dumugi dalipun kiambak tansah pinaring ana karahayon. Juga tadi ada artis yang baru masuk. Tadi Mbak Emi mana ya Mbak Emi? Mbak Emi penek no blimbing kuwi Lunyo peneno kanggo sepu mengko sore. Oke, selamat sore Mbak Emi. Gedangku goreng tak salene sik. Oh yo. Mas Joni. Apa sayang? Ini Mbak Emi adalah idolanya para ibu-ibu di Kedungpo. Oh. Kaos sireng terus klambi putih lengene dawa. Apa itu? Jejer bareng Joni kayak pantes ngomong karo wong tua. Lagunya apa? Loh kok terus kowe arep ngarah Mbak Emi iki? Aku ke ora ngarah, menyanyi. Oh, ngono. Ngarah aku kepidak ya kek ngono. Lagunya apa Mbak Emi? Lagune apa? Sing paling hot ya geni. Sing paling hot ya Apa Rimason? Kopi pahit. Ya lo kok sing hot. Waduh langsung selo jegang. Hot cream. Napa lagunya monggo Mbak Emi mau nyanyi sendiri? Oh mboten. Oh ya, joget mawon nggih. Napa lagunya yang paling hot dari Mbak Rom? Lagune sing paling hot ki apa ya? Apa ya? Sak karepmu bebas. Bebas. Nek lali janjine kuwi hot ora? Ya wis. Kerja lali janjine, Mbak. Manut, Mas. Ora Mbak Emi itu biasanya beliau kan instruktur senam. Oh. Nah, Iya. dadi ki lagune ki sing kepiye nek senam Ya, ki? apa Jogja istimewa sing kok jedur-jedur kena Kepiye ya nek oleh. lagu senam ki? Ora to? Satu, Ora to, tulung kowe dua, tak bayar. tiga. Kowe tak bayar ge tulung aku kekno ide Wah. lagu sing paling apik ki apa? Jogja istimewa. Oh iya. Nah, iki Kagem Bu terus- Emi ya. Terus Mbak Dari, Mbak Dari, Yuni, Mbak Yuni, terus Mbak sapa kuwi mburimu kuwi? Mbak sapa aku ora hafal. Mbak Jumaro. Mbak Jumaro, ya hafal kabeh karang tonggo kok Lah ya. Pak Sukadi bareng yo ento. Oh, sih. Halu senam. Ya, Jogja istimewa lur. Tempe rasane. Oke. Koyo. Oh ya koyok brus. Oke, lagune Jogja istimewa. Monggo Mas Panji Ketawang. Taman Ketawang. Asmoro. Mas Panji, monggo. Panji kok, yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mangan tempe rasane koyo Ayo Mas Saiful, ini Mas Saiful. Syuk. Naten saotone Syuk. sing penting ro kowe
Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu terus ngaku kowe ra bakal tak maju. Ayo bunga tenan rasane wong kang lagi kenal. Ayo Mbak Emi. Sing joget tak perjuang ngene kan. Tekan janur malah kok ngono kayak iso. Coba. Yo yo. Apa anane wis aku ra bakal ngetrengen kowe aja sumalan wis aku ra bakal ilang ora kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa wangen lho girane seneng iki. 1, 2, 3, 4. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Senajan sakonone Sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Seger Dek. Usah mecucu terus aku ro kowe ra bakal tak maju. Bunga tenan rasane wong kok lagi jandro. Tekan janur nalengkung. Siji, loro, telu. Kowe siji. Bangga karo kowe. Apa anane wis aku ra bakal mletre. Kowe aja sumalan wis aku ra bakal ilang. Udah kucuk kowe jan istimewa. Kowe siji, sijine aku bangga karo kowe. Kalau nampa apa anane terus aku ra bakal mletre. Kowe aja sumalan wis aku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa. aku wis bener ora iso melu senam. Lah ngapa? Lah mengke tenan Jon. Lah ya marga kowe kesengkan tok wong wer-werke. Wene sing paling tak senengi yo nggon ngene-ngene ku mau to. Aku ya ngono kuwi angger bojoku ngono kuwi tenan kok wis. Heh? Ngombe bodrek langsungan aku. Yo sok melu senam to. Heeh, melu Ya senam. meneh angger wis bar ngono kan sikar dhewe ning sing ngono barang. Heeh, melane ya keneng dengkulku barang nganti mletho. Aku pas kayak kleru anakku kejejak jare. Mas. Iya. Bar ngene-ngene kok ngono Oh, jejak iya. anakku iki. Mikir kono ngono ki. Jeng Salsa Bila Arya Wijoni. Ya, Iki mau Bukit Berbunga wes surung Mas? belum. Belum. Ah. Ya dikasih Bukit Berbunga ya. Bukit berbunga. Oke. Di sana gunung, di sini gunung, tengah-tengah pohon kasia. Di sana bingung, di sini pun bingung. Ada salsa penuh dengan pesona. Bersama Kimpol Dreng berangkat. Gak Ngadol. hujan sih. Kur marai guyu wae lho ket mau. Ngene kula beranek. Di bukit
berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Matahari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, Asik yuk. melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Ada jenis salsa. Terima kasih. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Bukit berbunga. Terima kasih matur sembah Sampun nuwun Mas Joni. Sang Hayu lagunya Budu Kidit Beder Budung ada Udu Kede Ya, bersama Bukit Berbuah. artis dari Kota Mbiciarjo yang punya gua pindul. Syukur. Kau bilang cinta padaku sah, aku bilang pisah dulu. Selera kita begitu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatuku dari Itali. Oh bu, semua demi gengsi
luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Oh, oh. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang janda yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak apa? Yo, yo, asik. Mbak siapa namanya? Namanya Mbak siapa namanya? Mbak Sinten. Sahara, Gusala. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti acaramu yang penuh hura-hura. Ya, maka bude. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Oh, oh, oh. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkongmu. Wah, masa aku dianake singkong kok. Tak terima-terima sih. Awas lho, tak lihat lho kowe. Mas Rizky Bas, bukan Bas, kita cerita main ke Sak Dewi ya. Maka Bu, parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Semua demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Masa kula niku dilok ke anak kingkong niku moyo aku cocok nih, Mbak. Barangkali juga mau ada yang nyanyi dari Mas-mas ya? Ada yang mau nyanyi? Monggo Mas. Bisa? Mas Joni, Apa nih larannya? maafkan aku ya Mas. Kenapa? Aku terpaksa. Terpaksa kok
lakoni kok. Puas kau. Jajane. Kenek apa sifatmu saiki kok beda. Kowe ninggalke aku Patrenge wong liya apa rasa tresnamu saiki wis ero kaya lumut ning pikir sekolah. Sudah lama. Yo. Susu neng jero dodo pancen larake Pak Nabila. arep kepiye maneh aku wong randuwe Syukur. ojo selak batinmu marang kahananku karena mas pupusen rasa tresnamu tinggal aku ya mas. Ayo mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lagi. Wes ketemu rasaku kan mas katane Bupak silang. soko uripku Meru kasangrake utang ekang koso uluku gawe lara marang tresno. iki wis dalanku Apa? pilihane wong tuaku sepurone yen gawe lara atimu Bola, go! maksud Cepit, lepas. Cepit, lepas. Cepit, lepas. Cepit, lepas. Cepit. Iya, iya. Saya mau nyanyi barangkali nanti ya. Mau nyanyi ya. Ya, siapa namanya? Biar tepat, Mbak. Mbak, iya. Wah, hey. susu neng jero dodo pancen larake kepiye maneh aku wong ora duwe ojo selak batinmu marang kahananku kamas pupusen rasa tresnamu ayo mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda ati. Ya. Wes ketemu rasaku ana tangisku dadi saka uripku Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda ati. Ya. Ya. wes ketemu rasaku ana tangisku dadi saka uripku Paribasan krake lintang enak koso uluku gawe lara marang tresno. iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurone yen gawe lara atimu sepurone yen gawe lara atimu Ora duwe obat. Terima kasih
pupu sing longso menangani kadang-kadang Kaniman ugi ibu-ibu kang wonten Pengkeran ugi kadang kang wonten Jayengan sampun dipun pinangkani saking Sang Diayu Laras Sekartaji. Juga ada Mbak Nia. Wah, ini Mbak Nia menika nge-request lagu Sidi Nada Redengadan. Bisa bahasa Korea? Tahu artinya? Sinarengan. Ya Allah. Mbak Nia request lagu Sinarengan lor. Ya. Satu persatu bersama dari artisnya dari Kim Poljreng. Omongnya sendiri boleh, monggo. Oh mboten, waduh. Pripun Bu? Ambiar ora ya. Monggo saking Jeng Arum Widyaning Rum, monggo kene ayo. Bro, sebelum bersama Mbak Nia ini ada timbalan dari rekan-rekan yang hadir. Panjenengan kapure sowan mriko. Heeh, arep dikapaken di ojo kok cekel kono. Heeh. Karo Pak Widodo to. Lah ya Pak Widodo. Garwane Mbak Nia. Oh, garipun Pak Nia. Oh nggih. Wonten dawuh Pak Widodo. Ah. Wah, Pak Rianto. Nggih, monggo katuran Nyawiji. nggih nyawiji kalian rencang-rencang. Monggo Pak Rianto Kapre Jengkar. Oh, wakil. Oh, wakil Mbak Nia. Oh, nggih. Wakil. Monggo Pak Wid dipun astomipun Mbak Rum monggo. Ngene. Nggih, monggo Pak Rianto. Heeh. Nggih, monggo konsultasi bersama Mbak Rum. Oke. Nah. Nggih, Nggih, matur nuwun Mas, nderek latihan. oh, sarang-sarang mawon Pak. Nggih, saderengipun nggih nderek mangayu bagya dumateng Kang Mas kula Mas Kasiran. Nggih. Mugi-mugi anggenipun ngijabaken putra-putrinipun benjang nggih, Pak. Nggih, insya Allah beja Pinaringan kalaksana. lancar dados putra putri atau keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allah Mbak amin. Nggih. Allah ngijabah. Mbak Arum Nggih. ora tahu leren Wah, alhamdulillah niku Mas Kintul Jreng non-stop niku. sukses selalu ya Mas. Amin. Iya sasi apik seniman ki nak ge payu ya wis. Wah, pokoke Wah, nggih. Mbak- Bocah apa nek poso kali suro, Pak? heeh. Mbak Arum ki wingi ngantar usul karo Pak Prabowo. Lho, pripun? Nek iso kalender ki tekan tanggal 35. Wah, dalah. Wah, saking oke Iki jobe. kok nek sing 5 ki ora payu biasane kudu tak PP aku. Padake apa? Nggih. PP Dados digugik. renjang-renjang kadang siloman linanggung sagunging perlenggah para tamu. Matur nuwun awit rawuhipun Mas Eko sedanten kemawon. Nggih, Pak Dan Eko. ugi Bulurah menika ugi Nggih. rawuh matur nuwun Bulurah. Nggih. Apa Mbak Arum iki? Mon bebas, Pak. Derek, Monggo, monggo. derek mawon. Nek dicaosi sik rada alusan. Monggo. Monggo. Ora ketemu karo Mbak Arum. Dasare yo penyanyi sing halus ya. Oh, Alus. alus. Saking aluse pokoke Ngerti merusuh tenan. ngurusuh tenan. Lah wong Mbak Arum ki ngerti Mas. Terus pundi? Nah aku nek pas entuk tanggapan ro Mbak Arum ki aku Oke. pira-pira bayaran yo ora tau tak buka saka amplop. Bloko suto nggih, Pak. Lho nggih. kok langsung Nggih, tak terus. serahke ning yatim piatu kabeh. Nah, ini Ora, adalah contoh yang Darmawan ya, Pak. baik. Iya, aku ora tau buka entuk bayaran pira tak Langsung keke yatim diserahke piatu. nih. Ya kuwi Nggih. bojoku Mas. Wong bojoku ya yatim piatu. Oh, raya kerakabeh. Ah. Ya Mbak Arum dicaosi balen Mas Kimbo. Oh, balen. Monggo. Nggih. Jat. Yo ngalah wis Oke. direwangi. Disegelagon katur mugi sagunging perlega para tamu sawetawis Sini Dek, sampun sini jinak Dek. totora kiting jaran semonggo Karo, kasut karo. kirahabi kanthi mardu margani kembali Bagas. kepo kasiran ibu dera saking papat sanes. Jan-jan widik aku wis rindu Masuk. wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dik Sing endi? zamane semono runtang runtung arane ra ono liya Jan-jane mas, aku wis lali. lali to Bebasan kangkung wing driji, ora gampang nandani jalani ati, ora semono sempurna janji. Yo, ora toyo dik ceklek di
dibuang kalen Ono. Timbang golek dek luwe becik aluwum balen Sabar kok sabar ora kesusu yen kesusu tundone wis mesti kleru Ozi wis dadi Anteping ati Tak belani jiwa raga tulus sing ati sabar bola bali wis tak aturi yen kuciwa jekon Ozi Ayo. aku jane wis ora mencintaimu lho Mas Tapi yo getun toh enggak Lah nyatane yo ngajak balen kan aku dapat yang baru enggak aku Kok saiki kowe kaya ngono toh Rom pokoknya wis ora mencintai Ya wis sing penting balen Sing ben kaya wingi iki penting ngomong igah kok Janjan dik aku wis rindu mati Wis 2 taun lawase ora ketemu Eling-eling dik zamane semono Runtang runtung anane ra ono liya Ora apa-apa ora toyo dik ana cekek dibuang kalen timbang golek dik luwe becik aluwum balen Aku wis sabar. Dik wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati Impul jeng campur sarinya Indonesia Sa luar biasa Tepuk suaranya. tangan dari kontingen. Masa Mbak Arum ya luar biasa. Luar Bapak biasa. Sebantuan Pak Rianto luar Mas biasa. Rianto. Iki tamune Kang Mas Kasiran yo luar biasa. Luar biasa. Mas Kasiran serawunge yo ra mung nang Kedumpoh nang Gunung Kidul. Iki katitik saka rawuhe tamu ngejolir kadya banyu mili. Mugi-mugi lek kagungan kersa cukup ngarep turah Cekap ngajep mburi. terawih. Amin Allahumma amin. Heeh, Kang Mas iki ya Mas Widodo, Mas Eko kae ya ono Pak Kolep, Pak Oh, Montor nggih. coba Mas Gun. Komplit mereka sampun kemarin rawuh. Nuwun setunggaling lelagon sik rada gumya. Napa Nggih, menika? napa? Satu lagi ya Mas. Boleh. Kenyang, heeh. Lagune napa? Pengen nyanding. Pengen nyanding. Luar Pengen biasa. nyanding. Wah, jangan Arum punya tak penuh pinangkanane ya. Monggo. Jenengan ya, heeh. Heeh. Pengen nyanding matur sembah nuwun. Nggih. Lumantar sing kadang-kadang Kimpul jreng monggo Mas Kimpul sing ngendang kon leren dhisik kon nyambut gawe sing ngetipung. Mesake kan mau Nggih. Sagunging para tamu undangan ingkang sawetawis sampun samekta. Unjukan saudaran kasuwun ngerahabi kanthi merdu martikaning penggalih. Bapak Kasiran dalah Ibu ndherekaken saking papan sanes. Nggih, monggo menika saking Bapak Rianto kepengin nyanding monggo. Pokoknya sukses selalu untuk Kimpul Jreng. Iki jope ya ragu campur sari, dekor, sound pokoknya komplit. Pokoknya murah,
yo kualitasnya luar biasa. Ingkang kagungan kersa sumangga sambutan kali Mas Kimpul jreng pokoknya pelayanan memuaskan. Apa menenek ke gedung poh ya Mas? Wah. Ini keluarga dhewe. Nggih. Pokoke yo padahal Mas Kimpul ki sampur sarine jope yo wis ora gur nek Gunung Kidul. Berjumpa denganmu, hatiku yen nyawang netramu. Duwong ayu opo sliramu ora krasa, jolah bawamu tak gantekke saben dina. Hari-hariku kudu menanggung rindu, awan wengi rasane pengen ketemu. Duwong ayu ojo mung teko neng impenku, pengen aku nyawiji karo uripmu. Kaya ngene rasane nandang asmara, pengin nyanding anane ra ono liya. Apa tega sliramu nyawang awakku, kasih soro somergo nunggu tresnamu. Nganti kapan sliramu kersa ngendika, nilake rasa ora liya rasa tresna. Duka tresnan ojo ninggal aku lunga, tak inteni najan nganti ganti mongso. Masih bersama Kimpul Srek campur sarinya Indonesia. Monggo Bu, mantap Bu. Monggo Ji. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku yen nyawang netramu. Aduh wong ayu opo sliramu ora krasa, sulah bawamu tak gantekke saben dina. Hari-hariku kudu menanggung rindu, awan wengi rasane pengen ketemu. Aduh wong ayu ojo mung teko neng impenku, pengen aku nyawiji karo uripmu.
dadi mongso. Kali lelagon sampun katur Oke. Kang Mas matur nuwun. Matur sembah nuwun Ji. Bapak Rianto, Ji. sampun kau bareng kerek dengan kula saged tangcal Ji, sembahipun. pokoknya sukses selalu untuk Amin, Kimpul Allahumma Jreng amin. luar biasa, Ji. Wah Ji. Mas Kimpul dasar ya pengendang sampun kawentar gimana? Kawentar mboten namung wonten Gunung Kidul, Nggih. pokoknya Jawa Tengah mriko wis kabeh. Klaten sampun Mas- dipun oh, ayahi menika Mas ayahi Kimpul. luar biasa, sehat selalu, sukses selalu. Amin. Kagem panjenengan. Kondur Kang Mas, matur Matur nuwun. sembah nuwun Bapak Rianto menika pinangge kalih kadang-kadang seniman kesampun kebareng ngerti nyawuji kalih kadang-kadang Kimpul Jreng matur sembah nuwun. Tuturipun Bapak Ibu ingkang sanes lenggah monggo Bapak sampun pikantuk sasmita sing kadang pramuladi. Kula aturi enggal mancing boten ing sasana bujana kenen angrep pasukanipun kanthi mardi karing manah mawantu-wantu saking panjenenganipun Bapak Ibu kang hamengku gati Bapak Kasiran Ibu Suyanti namung ngaturaken ageng panuwun awit rawuhanipun kang sampun jurung donga pangestu dumateng calon Sang Sri Atmaja deranganten mugi tesuk warga kang sakinah mawaddah liwah warahmah.